Keramat Nyi Ageng Bagelen. Dan kembali lagi di sini saya tak wanek-wanek ngomong tenan iki. Mudah-mudahan ya berkenan, nggak berkenan ya wis terserah. Buat Anda para pejabat yang menjabat, buat Anda yang sedang berjuang di eksekutif atau legislatif, tolong bantu kami warga Bagelen untuk kembali mengangkat atau menyampaikan kabar tentang keistimewaan Bagelen. Dan sekali lagi tolong kami Bagelen pada Bapak Ganjar Pranowo, datang, Pak, ke Bagelen. Bagelen istimewa loh, Pak. Dan pesan ini juga saya sampaikan atau saya meminta untuk tersampaikan kepada Bapak Anies Baswedan. Monggo Bapak Anies datang juga ke Bagelen. Bagelen luar biasa, Pak. Kita punya kesenian, punya budaya, punya sejarah yang istimewa. Juga kepada yang terhormat Bapak Prabowo, Bapak Prabowo Subianto, semoga pesan ini juga tersampaikan kepada beliau. Datang, Pak, ke Bagelen. Kami punya budaya, kami punya kesenian, kami punya sejarah yang luar biasa, sangat istimewa. Mudah-mudahan dengan kedatangan bapak-bapak bertiga, Bapak Ganjar Pranowo, Bapak Anies Baswedan, juga Bapak Prabowo Subianto, insya Allah akan mendongkrak, Pak, mendongkrak budaya kami, mendongkrak kesenian kami, mendongkrak sejarah kami. Yang dimaksud dengan mendongkrak adalah giroh, Pak, semangat, semangat warga Bagelen, semangat warga Purworejo, semangat para budayawan juga kesenian, seniman maksudnya, semangat kita bersama untuk mengangkat kembali nguri-nguri budaya juga kesenian, ada sejarah di dalamnya dengan semangat maksimal. Kulon niku kula, kula ku ki kuwasa, lon ki ngeloni, pra niku praja, ga niku gaib. Dadi kula kuwasa ngeloni prajaning gaib. Dadi diturukaken istilah praja nek ketemu wonten temen. Lah niku mengke nyambung nggih. Niku sing marga agung niku Bedang Menoreh. Bedang Menoreh wektu Pak Astowardaya bupatinipun badhe kula niku badhe Bedang Menoreh terus metu pundi niku sing nurung lagu Pak Astowardaya rumiyin. Nah niku Bedang Menoreh ya saka Purwokerto, dadi saking Purworejo dumugi Putri Galuh Candra Kirana sami Galuh Masno. Mangke wonten pintu Seribu wonten Kulon Progo menika jedulipun dhateng Borobudur. Nah terus Borobudur menika kiblat kula jenengan. Niku mboten dhek wong Buddha dhek wong Hindu. Cobi mangke panjenengan raos kundur saking Nyai Ratu Agung Bagelen dipun raosaken nganggo rasa. Kiblate kula jenengan niku wonten mriku niku. Kiblate sejati kula jenengan kiblat 4 5 panjang. Ampun nganti kleru niku tinggalane Mbah Buyut kula jenengan jenenge kapitayan niku yo diwadani sakniki jenenge MLKI. Ngoten mungkin ndak dosa langsung kadang-kadang kadang pengayat isih kurang kono ketok lho Mas No tadi jenengan tulung kula nyuwun dipun jejekaken. Lah tengene Mbah Des niku wonten gambaripun Ismaya Jati. Ismaya Jati. Semoga acara malam ini berjalan lancar dan semoga pesan-pesan budaya dari sesepuh-sesepuh kami tersampaikan kepada masyarakat Jawa pada umumnya, kepada masyarakat Kabupaten Purworejo khususnya. Keramat Bagelen atau Nyi Ageng Bagelen hanya sebagai cerita atau sesuatu yang biasa-biasa disampaikan. Padahal yang sebenarnya Keramat Bagelen atau Nyi Ageng Bagelen super istimewa, sangat-sangat luar biasa. Kenapa menjadi biasa padahal kita istimewa dan sangat luar biasa? Karena kepedulian dari teman-teman, kepedulian dari penggiat budaya juga itu kurang, kurang up, kurang apa ya, kurang kurang promosi. Padahal kalau Anda memahami tentang budaya Jawa, maka bisa saya sampaikan di sini, asal usulnya ya dari Bagelen. Bagelen adalah salah satu asal usul budaya Jawa, asal usul orang Jawa, asal usul kesenian budaya juga sejarah Jawa. Tetapi kenapa kok Bagelen sendiri masih tampak biasa? Karena kepedulian dari kita sendiri atau rekan-rekan ya standar biasa. Coba kalau kita lihat standar itu menjadi istimewa, insya Allah Bagelen akan kembali jaya budayanya, kesenian juga sejarahnya. Panggilan lagi, panggilan kepada Bapak Ganjar Pranowo, panggilan juga kepada Bapak Anies Baswedan, panggilan juga kepada Bapak Prabowo Subianto. Datang ke Bagelen, Pak. Di sini kita mempunyai budaya sejarah yang sangat-sangat istimewa, luar biasa, Pak. Kita tunggu kehadiran Bapak. Kita tunggu kehadiran Bapak Ganjar Pranowo, kita tunggu kehadiran Bapak Anies Baswedan, kita juga menunggu kedatangan Bapak Prabowo Subianto untuk ikut melestarikan, untuk ikut mengembalikan, untuk ikut mengenalkan, kembalikan kejayaan Bagelen, kembalikan keistimewaan Bagelen, kembalikan keistimewaan dan kebanggaan kami kepada leluhur kami. Karena kami sampaikan Bagelen istimewa. Kramat Bagelen, Nyi Ageng Bagelen. Sahabat WMTV Kreator, Simbah Kliwon sudah selesai dahar. Ini beliau sudah ada di samping saya dan ini saya berikan waktu beliau untuk menyapa teman-teman dan juga menyampaikan kabar budaya, kabar kesenian, kabar sejarah Bagelen yang sangat-sangat luar biasa istimewanya. Monggo Mbah Kliwon. Terima kasih atas waktunya untuk Mas WMTV Kreator. Di sini saya harus menyampaikan apa juga bingung. Apa yang harus saya paparkan juga bingung. Yang jelas untuk para calon kandidat baik caleg, bupati ataupun presiden yang mau nyalon, monggo katuran rawuh wonten Paseban Ageng Bagelen menika. Nggih tujuanipun setunggal nguri-uri kabudayan. Ingkang kalihipun nggih menika pintu doa kagem leluhuripun. Ingkang kaping 3 nggih menika menawi badhe nyuwun donga restu wonten mriki insyaallah pinabul. Ngoten niku Mas. Dienten-enteni sekali ngomong mung sethithik. Ya ora apa-apa lah timbang ora ngomong. Tapi nanti saya yakin beliau akan kembali untuk menyampaikan tentang kabar budayanya. Jadi Simbah Kliwon sudah menyampaikan tentang buat Anda yang ada kepentingan besok di tahun 2024, caleg atau legislatif atau eksekutif ya, kalau Anda mau nyalon di DPR atau nyalon jadi presiden Indonesia, nek Anda tidak nguri-nguri budaya Jawa, budaya Nusantara, nek Anda tidak mengenal budaya Jawa atau budaya Nusantara, nek Anda tidak mau mengenal kembali leluhur-leluhur Jawa atau leluhur Nusantara, jangan harap Anda akan jadi. Kok ada guyu tenan iki? Lah, untuk apa Anda jadi kalau Anda lupa dengan sejarahnya, kalau Anda lupa dengan asal-usulnya, kalau Anda nanti lupa dengan leluhur-leluhurnya? Anda akan membanggakan leluhur dari negara entah dari negara mana. Jeng Nurul menika ingkang kedah dipun adepi. Sedangkan Anda punya leluhur yang luar biasa, super istimewa. Nyi Ageng Bagelen salah satunya. Iki aku ngomong tenanan lho, Man. Iki nak legislatif eksekutif kok ora balik nang leluhure, meninggalkan sejarah budaya kesenian di mana notabene ada leluhur-leluhur yang super istimewa, salah satunya Nyi Ageng Bagelen. Wis tau, percuma ngendaki duit miliaran ra dadi, ra dadi. Umpama dadi juga, alah, wis percuma. Ora sip. Dolano rene singgo nang Bagelen, sampaikan kabar tentang Bagelen yang istimewa, maka Anda akan mendapatkan dukungan dari yang terlihat maupun yang tak terlihat. Itulah hebatnya Bagelen. Mbah Kliwon, matur malih, Mbah Kliwon. Monggo. Dereng, dereng, dereng matur, matur was kedhi kok. Monggo. Yang aku Tadi sampun cekap. Nah, sing jelas intine niku kita niku dados tiyang Jawi ampun nilar jawinipun, salah setunggale nggih menika nguri-uri kabudayan. Nggih kados dalu menika, menika salah setunggale wujud rasa syukur masyarakat Bagelen lan ugi masyarakat wilayah luar Bagelen menika ngawontenaken syukuran kalih nguri-uri kabudayan. Apa meneh? Iku mau lho, sing calon legislatif sing arep Mulia. Kenalan lalu. Ya, dadi wae. Dados sampun panjenenganipun, monggo sesarengan sami manembah. Oh, nggih. Kagem kapercayanipun. Nika sami manembah rumiyin. Mangke melih. Pangestu mugi-mugi sedaya Ora dadi sisan. Satrio satrio pinilih. Tenan, nek kok ninggal leluhur dadi. Pranoto nusa lan bangsa saged lono. Didongake karo Mbah Kliwon. Rahayu. Didongake jenengan sing lali karo sejarah budaya kesenian, sing lali karo leluhure, didongake ora dadi. Salam pakai Sing merdeka. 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 Salam Pancasila. Sip. Oke, terima iki. Nek Anda atau siapapun lah Anda lah, pokoknya jenengan-jenengan nganti lali karo budayane, nganti lali karo keseniane, nganti lali karo leluhure, wis ta. Entek duitmu sak triliun-triliun ora dadi. Umpama dadi juga, ala, wis rekoso we. Dolan rene, eling ana sejarahe, eling ana budayane, eling ana keseniane, eling ana jati dirine. Bagelen luar biasa, super istimewa. Di saya perlu kakung Mbah Putri Ngisor Dirumatan. Putri Kesepian kula aturaken bumi panuwun dumateng Ibu Dewi. Beliau adalah tokoh adat dan budaya Kulon Progo saha tokoh wanita berkebaya Nusantara. Ibu Dewi menika saking Kulon Progo, Bapak Ibu sedaya. Sampun magut dumugi puput kepunten ing adicara, semoga pepanggihan dalu punika ingkang kapuasa enggal dipun paripurna sangang kanthi wawasan tahmid kula dherekaken. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula ingkang kapiji nderekaken lampahing adicara mesti kemawon kathah kalepatan kekirangan pawantu-wantu, mugi handika sami kersa betah tambah ing samudra pangaksami. Pungkasane ngatur billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga nderekaken sun kondur, mugi suwang-suwang rahayu kang sami pinanggih. Nuwun nuwun. Sahabat WMTV Kreator, acara sudah di penghujung. Ini kita menyampaikan kabar tentang budaya, ada sejarahnya Ageng Bagelen yang sangat istimewa, dan semoga apa yang kita sampaikan ini bermanfaat. Sampaikan kabar sejarah budaya juga kesenian Bagelen Purworejo Mulyo kepada anak-anak generasi kita yang akan datang. Jangan sampai kita lupa tentang jati diri, jangan sampai kita hilang budaya, jangan sampai kita menjadi masyarakat yang ngapunten lupa akan asal usulnya. Apa yang saya sampaikan, jika ada salah-salah saya mohon maaf. Kembali lagi, ini hanya sebatas informasi tentang budaya atau kesenian Bagelen, ada sejarahnya, keramatnya Ageng Bagelen. Dan kembali lagi di sini saya tak wanek-wanek ngomong tenan iki. Mudah-mudahan ya berkenan, nggak berkenan ya wis terserah. Buat Anda para pejabat yang menjabat, buat Anda yang sedang berjuang di eksekutif atau legislatif, tolong bantu kami warga Bagelen untuk kembali mengangkat atau menyampaikan kabar tentang keistimewaan Bagelen. Dan sekali lagi tolong kami Bagelen, bantu kami Bagelen. Wis ngono wae. Oke, semoga bermanfaat. Salam dari Bagelen, salam dari Kabupaten Purworejo. Salam untuk teman-teman yang ada di Nusantara, salam budaya nguri-nguri sejarah Nusantara. Saya tutup, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.